Matraya kumlaring agungan seni turangga rinangga kesenian tradisional Putra Birawa. Monggo-monggo dulur kita bersani Putra Birawa monggo katuran binara ingkang semitha. Kumpul. Bagya sagung pamirsa kang winaya kita warga agung jaranan Putra Birawa kang mijil saking sidep gondang tulung agung kang dipun pimpin dening Bapak Gunawan estining kita pagelaran kita amawela jaret biasa nuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah kayuwana jaya mulya jaranan Putra Birawa. Selamat datang diucapkan kepada para penonton. Selamat bergabung bersama Putra Birawa dan juga masih bekerja sama dengan Wanda Audio Profesional matur sebantuan kanca-kanca YouTuber. Setan bagya sagung pamirsa kang winaya kita warga agung jaranan Putra Birawa kang mijil saking sidap gondang tulung agung kang dipun pimpin dening Bapak Gunawan estining kita pagelaran kita amawela jaret yes nuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah kayuwana jaya mulya